Pandang sareng Kinong konang sureng sorotetan badang Pandu bapakku ora menangi rabine Permadi. Opo Pandu bapakku isih urip mindah mulyane rasane sahabat menonton arak-arakan penganten saka Ngamartarsopra Prapting Ndorowati. Jejel pipit pinggih ndare kabeh padha nonton calon temanten lanang. Permadi iso nyuwargake wong tuamu, iso ngrajakake dulur-dulurmu padha susukan kang padha nonton, ana sing semaput, ana sing ilang kekuatane. Aja kuwatir tak kirim bayu saka kene. Mereka kados gerwaras kang padha nonton. Aku budal mandi kotor jak pului. Kawarna bidaling sang temanten ketingan negari Ngastina. Langening kalang nyewana gelar mantap muncar Pinlol kekoneng surung sorotetan badang Paman pati sengguni kang wis bali paran-partane paman mripura kadang kura apa ya marang pamengguting Kakang Prabu Pandura kanggo salah-salah temanten Dawing Siburi Sro inggih paremunjuk atur sinuwun estunipun sedaya pitumbasan sampun saged angsal damel. Iya kados to Dursasana sampun pikantuk kreta kencana kaliyan Ratu Sewu nanging wonten wergi dipun begal kalih Werkudara. Tirtanata sampun pikantuk Maesandanu. Namung inggih dipun
rebat kalian pun Gatotkaca. Karta marma sampun pikantuk pirantos saking kayuwangan Jengking Salaka. Namunipun rebat kalian Permadi. Tegesipun kula dalah anak kula kala sampun wangsul nglentrung boten langsal damel nggih. Para muntap lur kinepap. Dodo pangmawing wengis. Wis pundi Koko Prabu, Koko Prabu. Kula nyuwun dawuh kaliyan Bathara Koko Prabu. Sang wong grang orang tata mung paton celathu tanpa mikir babar pisan. Mbodhoke Baladewa. Kyai Prabu, wonten dawuh. Burisra kula Koko Prabu. Tanpa itu ayo mangkat lagi. Paman sing nguni dadi dukane Kakang Mandura matur mung ngayawara. Ih nyuwun pangapunten nggih langkar mekaten kawontenanipun. Ayo inggih Kakang Mandura monggo kula dherekaken. landhet miring. Oh
Niki putraku Garwaca ingkang sowan. Iya Prabu. Sowan kula kejawi ndherekaken Sang Hyang Bathari Ratih inggih badhe maisi calon pengantin putri. Keparing kula ginaturaken serah-serahan maisa danu ing pancal panggung sumubung lan cacah 100 kawan dosa jangkep sak pangenipun namipun dadung ngau Prabu. Wis genep kebune nuli sampun. Oh iya. Sang Bathari apa Sang Prabu Kresna monggo pareng mancing dhateng Datulaya. Sangga wonten timbalan Kang Benjewaji deretna Sang Bathari gone bakal maester manten putri nuli ngisaken dawuh monggo Sang Bathari kula derek Sang Bathari. Pirsani ketoke kurang siji mung 139 kebo. Nyuwun pangapunten Bapak Prabu. Ingkang setunggal nakal lajeng kula tempiling kok lajeng pejah. Mila kangge lintunipun maisa ngepejah Kang Putra Pringgondani ing dados jangkeping 100 kawan dosa Prabu. Wah, lah pancen hebat tenan anak lanang Gandakaca. Iya. Tak tampa aturmu nggih Setyaki wonten timbalan. Patur kanggo patuladang Gandakaca oleh tanggung jawab nuli. Iki kebone mati siji marga ditempil Gandakaca. Kanggo ijole Gandakaca sing aguh genepi 140. Oh iya. Mula semangsa bodho. Iki sajake ketok kesel kebone iki kono diopeni Setyaki. Oh iya. Monggo nggih maesa kula openi. Matur nuwun. Nggih, monggo. Kyai Slamet. Ngersakaken dharep menapa? Menapa suket menapa nyuwun pangapunten menapa remenipun. Ya nek nari aja dhuwur-dhuwur sing kira-kira cemopak wae mengko menika wonten krupuk. Ya eco kangge sampean. Wonten tiya pethak nggih sae kangge kesehatan. Menapa anu dudu rawon menika nggih wonten. Inggih. Lajeng kula malih remenipun. Remenan kula namung cumi hitam. Kebu aneh-aneh. Nggih. Menapa malih nggih? Nggih mangke gampil wonten mriku wontenipun menapa? Wah, nggih duka nggih kula dereng ningali nggih. Tesih enten apa mboten kula boten ngertos terus. Nggih. Koting dlenuk ndang makan tekono, ndang diopeni. Monggo nggih. Sak teko temantene.
tresno tangkul sanya proring